Yang Mahatiman, Yang Mahatiman, Ya maju maju, ya maju maju, Yang Mahatiman, Yang Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, Yang Mahatiman, Yang Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, Ya ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju, ya Mahatiman, ya Mahatiman, ya maju maju, ya maju maju. Kita orang tani, aku bangun waktu pagi. Kita orang tani, aku bangun waktu pagi. Takut pergi sawah di ladang bagai petani. Takut pergi sawah di ladang bagai petani. Najan dadi tani nggih badhae aja lali, najan dadi tani nggih badhae aja lali, longhor asar maghrib bisa sapa den tetapi, longhor asar maghrib bisa sapa den tetapi. Kita orang tani aku bangun waktu pagi, kita orang tani aku bangun waktu pagi, terus pergi sawah di ladang bagai petani, terus pergi sawah di ladang bagai petani. Najan dadi tani nggih badhae aja lali, najan dadi tani nggih badhae aja lali, longhor asar maghrib bisa sapa den tetapi, longhor asar maghrib bisa sapa den tetapi. Kita orang tani aku bangun waktu pagi, kita orang tani aku bangun waktu pagi, terus pergi sawah di ladang bagai petani, terus pergi sawah di ladang bagai petani. Najan dadi tani nggih badhae aja lali, najan dadi tani nggih badhae aja lali, longhor asar maghrib bisa sapa den tetapi, longhor asar maghrib bisa sapa den tetapi. Kita orang tani aku bangun waktu pagi, kita orang tani aku bangun waktu pagi, terus pergi sawah di ladang bagai petani, terus pergi sawah di ladang bagai petani. Najan dadi tani nggih badhae aja lali, najan dadi tani nggih badhae aja lali, longhor asar maghrib bisa sapa den tetapi, longhor asar maghrib bisa sapa den tetapi. Hai ho, he ho, hai ha ha. Hai ho, he ho, hai ha ha. Hey ho ah, hey ah, hey ho ah, hey ah, hey ho
nyembah padha nyembah maring Allah Gusti kita bakal mati kanggo sangko kita bakal mati besok ning akhirat jomet bisa mukti besok ning akhirat jomet bisa mukti Padha nyembah maring Allah Gusti kanggo sangko kita bakal mati kanggo sangko kita bakal mati besok ning akhirat yo men bisa mukti besok ning akhirat yo men bisa mukti maring Allah Gusti padha nyembah maring Allah Gusti kanggo sangko kita bakal mati kanggo sangko kita bakal mati besok ning akhirat yo ben bisa mukti besok ning akhirat yo ben bisa mukti maring Allah Gusti padha nyembah maring Allah Gusti kanggo sangko bakal mati kanggo sangko kita bakal mati besok ning akhirat yo men bisa mukti besok ning akhirat yo men bisa mukti ya sahibi gunno betune agariban ya sahibi gunno betune agariban lara bibi jame ilal murtad sama bisama atau sama bisama atau doralaya lebih malelati lebih asaibi asaibi kono benton yang gharibban asaibi kono benton yang gharibban
sume